Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama channelnya 2 Erika dan Rudy. Aku kinggo HP-ne Pak pemirsa. Jadi kameranya rada lumayan dari Pak mau kan ngevlog di HP-ku. Ya kameranya HP nek tuku serabi. Ini jilbab. Ora. Ora iki ya lho. Iya. Nyeluk nang jaba iki. Ya. Nang petu wae. Meliling ae, meliling. Adaptasi. Kamu ngomong Mbah. Bang. Ini Mbah tuh. Ini Mbah Nani. Rumah Mbah Nani sama Mbah Goang. Namanya Burika Buyur. Namanya Buyur kok. Buyur kok. Jalan-jalan di desa Pilang. Ini udaranya seger, ngewit witan akeh. Lagi jalan kan, Bang? Iya, Rea anggar ngerti wit juju sono dingeti ae. Mau wis mbok pateni ya Dik janane. Wis tak pateni. Ketip. Wis nang kene ae. Bener rene. Kena pengen tuku serabi, Mbak. Wis buka. Dingi aku ngatari lontong gene dewolot. Wong mlaku teko kono. Gak colok gak krungu ae. Lontong jangan kok gone ngorotu aku. Jalan ya. Iya. Kok balap, Mbak. Aduh. Jalan ya, gede ya. Minggir. Iya, Ndek niki seneng ngono. Ketang-ketang nomo. Moh marai anu nggrok-nggrok ngono kae lho. Nek rene kan gak pakai antar atas. Ya. Iki piye lho nek ngetus. Iki rene sampe temoke. Timbang ketok gendule ngesak. Ning kene ya nek barengane ya. Enek. Tapi wong areng balik. Sembangun. Dekarti ki nek nandur kembang kok apike. Pinggir dalan. Seneng ya teh. Terus titik-titik nyanyi ya Mbah. Nyanyi mbek atu ya Mbah. Ya. Jayan-jayan kamu. Itu es juga Mbah Goang. Tangi Mbah. Oke. Belanja Mbah. Badar. Mlaku-mlaku Mbah. Ora embun ya. Jam pira iki, Ndek? Iya, 6:30 kan. Nes balik. Tuh, kan Mbak Goang penang pasar. Apa nih tutul, Pak? Penendi. Pasarnya tutup. Tidak isi. Bisa nang pasar. Kayak penang pasar ya. Biasanya subuh lah. Ayo anu. Nggih, sampun. Kapan? Dek pon selapan ini. Sekali Riyadi, Pak. Bener. Tanggapin as lahir. Oke.
Upi empun kalih wulan nggih. Iya. Seneng ae. Ngene. Anak beda. Cewek. Panen ning nemak kemarin ndi? Nggih, itu mriki. Dolan. Terke di wingi. Sampai sini menggo. Wis Jadada yo. Tapi udah ngene duwe kena. Itu main ngarepe Meneng diwala, main diwala. sik banyak rek ngene iki piye? Rong mengkurep. Nyeluk mengkurep iki piye? Walah mau iki lho re wis mengkurap. Wis mengkurap. Iki kira dulu mlaku. Kayak nek nabi sangulan mlaku. Ning kono kae mengkurap ping pindho. Nek buyur kuwi 14 bulan. Buyur Lagi mlaku. suweke mlaku. Heeh. Iki disalini ngono kae ya munjuk-munjuk. Bantal ngantek teko geger. Jane nek bayi iki nek munjuk-munjuk iki pinter iki. Iya. Nek melorot-melorot biasa saja. Iya. Ngrungokno Nduk. Itu Rahe seapan re itu wis ora mau ngok dililing. Bah. Mau, jeneng kesote ngono apik mau dililing guyu. Tapi rong patek ngeh tenanan ya. Ya, dek kan kejune ngerti nanan sih. Ndang bubuk lho, bubuk merem-merem. Nek videone ini ki nek copyright berat. Mas gak Ini Pak Endi iki kena Nduk. apa? Sing apa? Copyright kena apa? Banyak. Anak kecil. Iya kan dek ini kan nenek cah cilik lagi. Suaranya cah cilik-cilik tok to. Ya. Kamu kata 13 Endi lali. Berarti gak ngupload. Ya wis diupload terus dihapus Pak. Ya berarti gak ngupload. Dipotong iso jane kok. Pak. Saya tak anteni kontennya ndi lah ndek ini. Nyoteng kok. Ya ayam. Ayam buat dia. Wis turu. Terus jam lalu tak pun semua. Wis ya. Bisa. Ya, bisa. Pendek ini kayak seturu berarti. Coy. Turu tuh anak kok. Dulu nyak. Iya tarang ngono. Jaluk mie. Aku gak mau. Oh. Apa jangan meneh? Gurih mah. Bayi mati. Iya. Cocok ya kenalan. Panen ngono. Tapi seakeh jangan sesuk-sesuk ae. Edok. Edok, Bah. Aku ayu Mbah. Aku itu datang Mbah. Hidungnya kayak kowe lho. Kayak Mbah Nani lah, tutune Mbah Nani. Tapi mirip Nenai. Ya. Lah wong metangku muangko karo Nenai, metune rek mirip Nenai. Mirip cilikane Nenai. Nenai kayak aku mangkel lebih Mbah Faijah. Cara Mbah Faijah.
Kok iso ya? Iki mbok piye kok Awas, Mak. lahir ya gak jam. Oke. Dijak mlaku-mlaku bubuk cekelan, senengane cekelan dulu. Lambi ini gak ngono cekelan kudungnya bae mbok cekeli Dik. Tapi turunnya orang tenanan iki melak-melak. Iya, cek melek-melek. Jalan-jalan. Terus mandi. Turunnya pagi. Waletnya akeh. Bukno ya melek. Nyekeli tangane bae iki lho. Nek nyekeli klambi ngantek. Pak pun ngono piring yo ngono. Klambiku diganduli. Ceket cingklong apa kenapa he? Cepet singklong dik mau. Tak tebek. Pas ning ratan nih. Mereketek mbah. Yes, bubuk. Depan. Panjine sing kok besar. Aku tak pentengi nang ndi ngono. Nggih. Sing panas. Mungkin sedina udan ae. Kok Nek tak panas ana wae. anak wis kok. Bagi Mbah isuk-isuk ya. anu Waduh mau. gini Ya. nggonmu waki. Terus gak apa-apa kok tak biles delok ngono. Delok ora setengah jam. Tuh guys. Sik nang pentengan. Akhirnya garing-garing lho, dan terus kok wis tak keringno ketrocoan neh. Ayo kuwi. Mbak nek panas ya. Nyetrum. Nek panas dan garing. Ini kan kayak kopi. Pengen masak apa kono. Belanja dhewe. Seneng ya, seneng lek raninya. Tenang ya mbak, Nani tenang ya. Terus sekarang ngoweh. Iya nih. Bae pegel ora. Jake gini. Gak pegel mbak, gak pegel. Bismillah. Nah bu, bunyi melek terus. Iya terus loh, tapi biasa bayinya lekoi. Cuma susah ngoceh malah walah jam tolong. Aku wis nggawa lemah digaweni bayi. Iya, Lemah plastik. dulure. Kayak dompet. Aduh, Tapi yo ngek iya rapeh. Lu melek neh, krungu buke. Krungu suarane buke. Aku ngono ki ninggal yo rasane nganu, pengen balik. Pengen ndang ketemu neng. Ninggal dulu neng ndi ngono cara ngono. Cara men tak tinggal ning guri. Ngelek besok. Ngelek, Mbah. Semeremeh. Aku sik panas ya. Sik panas dia naik.
Mbak Rika ora pantas iki, Mbak Rika cek kaya atas sekolah. Ya dek Mbak Rika. Iki anak elek nani ngono. Masa ngono? Turun aja. Persiapan godhog. Mandi ambek banyu. ibu apa ambek mbah? Nek ambek ibu tak adus engko. Biasanya pipis. Ambek Aku bae ya gak apa-apa. di pipis ya. Hmm. Ning ndi mandi? Hmm? Masa ning kamar nih? Ning ndi? Gak usah nunggu lilas gak apa-apa nggo anduk. Nggo salin nang kamar. Ngono penak. Dibuntel anduk ngono. Pancene godhog banyu ning ngisor meja. Meja-meja. Heeh. Jam itu apa jam 9.00? Jam 7 godhog banyu, setengah 8 mandi. Mandi. Nek sore engko jam 4. Turun. Ning kene awan panas. Panas ya. Ini karek cuacane mendung ya apa. Merempat dililing. Semerem pemirsa. Suasananya. Ya ampun pemirsa, nggih, terima kasih banyak sampun ningali channel 2 Erika dan Rudi. Lanjut mandi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.